La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alaihi salatullah wa alihi wal ahibba. Mengenai akhlak-akhlak ingkang sae. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbuz zalimin. Lan ngertiya hamba-hambane Allah yaiku wong sing nalika mlaku nang dhuwur bumi selalu merasa rendah hati. Termasuk sifat ingkang dipuji kalayan Allah. Lan tiyang kala wau bener-bener menyandang sifat Abdullah, hamba Allah, yaiku nalika wong mau ora rumangsa duwe kedudukan ngluwehi liyane. Ingkang dipun sebat-sebat yamsyuna 'alal ardi haunan, jadi selalu rendah hati. Lan ngertiya balasan kejahatan iku kejahatan sing serupa. Jadi mboten kenging bales wong ngluwehi ling dolimi wong liya. Contoh upama dilokno wong, "Oh iku kurang ajar." Ya balese ya, "Kowe leh kurang ajar." Angger ngono tok ora oleh luweh. "Kowe iku kaya tekek." "Kowe leh kaya tekek." Angger ngono tok. Udak kena mbok imbohi, "Kowe kaya tekek karo pitik." Ndak oleh. Turah siji ku dolim dhewe mun. Nek kepengen bales, tapi sapa sing gelem maafno lan berbuat baik, ngertiya ganjaran mau ditanggung dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi upama didolimi wong rupam kaya kethek apa, iya kowe yo ganteng Kang, mana malah apik. Kurang ajar gue, ya muga-muga aku iso waras lah Kang. Sangger ngono malah apik nek purun ngapura. Ngeten iki sing disebut-sebut akhlak karimah. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diutus Allah kangge nyempurnakno akhlak-akhlak sing mulya. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi dawuh ora ana liya kejaba aku diutus Allah iku kon nyempurnakno akhlak sing mulya. Dawuh ngeten iki siji berarti setiap manusia lahir niku digawani akhlak mulya karo Allah. Bener. Nggih. Lah Kanjeng Nabi rawuh kon nyempurnakno. Nopo akhlak sing digawakno Allah setiap bayi lahir senajan anake wong kafir. Siji, ora duwe sombong ring wong liya. Ora ana bayi rumangsa luwih mulya dibanding kancane. Bayi anake presiden karo dijejerno anake bakul kangkung, ora ana sing sombong. Iku jenenge akhlak karimah. Ora ana bayi sing ora tawakal nang Allah. Ora ana bayi sing ora yakin nang Allah. Ora ana bayi sing duwe dendam ring wong liya, ora ana bayi sing duwe rasa serik ring wong liya. Iku senajan anake wong kafir, kabeh digawani akhlak mulya. Lah ngertiya perjalanan waktu akhlak sing istimewa digawa sejak lahir iku iso ilang iso bertahan.
ilange nalika wong tuane ora pinter mapak akhlake bayi sing digawa sejak lahir didepno ring akhlake Kanjeng Nabi. Iku malah suwe-suwe do ilang dhewe-dhewe. Wis ngono sering roh wong tuane ngamuk, roh wong tuane ora ikhlas, roh wong tuane ora yakin nang Allah, roh wong tuane dendam ring wong liya, roh wong tuane benci ring wong liya. Akhire akhlak sing istimewa digawa sejak lahir malah do ilang. Nggih. Mulane sempurnane akhlake manusa iku nek iso ngepasno apa sing wis digawa sejak lahir lajeng didepno ring akhlake Kanjeng Nabi. Lah niku mangke tambah sempurna. Mulane Kanjeng Nabi ling dawuh innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Kenging napa bocah bayi nalika isih bayi awor macan ora wedi, awor ula ora wedi lho, bareng gedhe sithik kok ngalih wedi. Mergo asale roh pakane roh ula pakane mlayu. Anake melu mlayu ra jane kan anake ora wedi malah penggo dolanan. Wis ngono aja diweden-wedeni mlayu nang nek dicokot. Dadi akhire wedi, kurang tawakal nang Allah, kurang yakin nang Allah, dendam ring kanca, serik ring tangga. Ternyata niku pengaruh sangka kirang pase didikane wong tua ring anak. Mulane supaya anak iso sempurna akhlake kudu wong tua aja telat leng ngedepno akhlake Kanjeng Nabi marang anak mau. Jadi sedurunge yakine bayi ring Allah ilang didepno akhlake Kanjeng Nabi, sedurunge ikhlase bayi nang Allah ilang diduduhno akhlake Kanjeng Nabi, sedurunge tawakale bayi ring Allah ilang diduduhno akhlake Kanjeng Nabi. Mulane adibu auladakum bisalasi khisalin hubbi nabiyikum. Lho nomor 1 kon cinta ring Kanjeng Nabi, wa hubbi ahli baitihi mencintai putu wayahe Kanjeng Nabi, wa tilawatil Quran maca Quran. Quran niku sedaya resep sing minangka bentuk teori-teori sing akhire sedaya dipraktekno Kanjeng Nabi niku Al-Qur'an. Mulane ora iso dipisah Kanjeng Nabi kalayan Al-Qur'an.